Kang Mas Supri Mbok Wari Dukun Bayi sumangga. Abah Ipong sumangga, Abah Ipong sak kanca sedaya monggo. Ya. Monggo Bapak Dasang kawula aturi Kang Mas Gareng Ponorogo sedulur abangan sumangga. Ye, Bapak Surati Gandul tanggal 21 April. Caritane wong seneng nunggal sabale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong di aku terus kowe caritane wong seneng nunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangan banjur ngomong aku terus kowe kembang nongo atiku digawe lara kembang mlati agawe larane ati kembang kejubung atiku tansaya bingung kembang mawar tresnamu wis katon buyar mula wong tresna ora kena sembrono ora becik kanggone para wanita kembang rawe iku paribasane timbang rame luwe monggo ingkang pikatuk sampur kula aturi ingkang jumeneng caritane wong seneng nunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejernya ke tangane banjur ngomong di aku terus kowe tani wong seneng nunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejernya ke tangane banjur ngomong dik aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe lara kembang mati agawe larane ngati kembang kejumbung atiku tansaya bingung kembang mawar tresnamu wis katon buyar mula wong tresna ora kena sembrono Monggo ingkang kersaken sente ireng tembahipun katuraken. Sumangga.
apa tupeh kowe ayu pantasane kowe kintil karo aku sing ireng sing amian paling pancen cespleng sing ireng sing katangan mesti puyeng pancen yo ampuh tenang sing ireng aja gawe sembranan kula aja gampang citra sing ireng bisa nuwuhke tresna Monggo Masir Lara Trisno. Suryo Laras HR Bro punya Mas Tamsir kira mulai tombo. oke mas sesasi full Rong oleh tombo sing ping 7. nggih Dadi lorone. dan prei sesasi pokoknya kaya 3 tahun Au. Ora nyono ora ngira yen to aku duwe lara tresno saben dina mung kelingan yen to weruh atiku tratapa piye aku renolongso lara tresno wis mlebu ning dada tatu ora bisa meri yen sliramu ora gelem pancen aku wong ra duwe mung sarwa susah ing saben dinane aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak trimane lara tresno sing tak pikir rumangsa merga saiki urip mulya monggo ingkang mundhut nggih Suryo Laras Indonesia sapa bisa aranono iki apa jenenge apa aku penak yo penak rasane legi gurih klopo abang juara sangka pohon asale ora urung sombong blenggang-blenggang so goyang bareng-bareng bersama Suryo Laras Indonesia Arno Multimedia sapa bisa aranono
Monggo Pak Larip selingkuh atur panjenengan. Yo, aja selingkuh ya Pak Larip. Aja nakal. Yo Pak Larip Aja selingkuh. nakal, Pak Larip. Ini lo jen urip genah karepku timbang selingkuh ala luwe becik wayu apa kowe luwe seneng tak apusi aku jajan nanging kowe ora ngerti pancen angel jeng pancen angel karepe ati kencana kene-kene jeng kene-kene dodo otak kandhani jo sembodro karo Raden Kamandaya katon ayu kumpul para marune norane malah kowe nyokroti bebarengan labor ing tresno suci matur suwun Pak Nur.